setanipun eyang kula Prabu Kertajaya yang kandang gede. Bagus. Lupa dibalas. Bab setanipun pepunden kula. Ya kaya niku sing kula diarani anak alahan sing bisa pikul pun mendem jero kelawan jeneng. Wis winanci siati yen to ngepenginake males potang kelawan turun-turune Prabu Kenar iki dina alas tutupan wis kontang alas tutupan mung tinunggon macan kang wis ompong Bagdak Srenggala wis ninggalake alas tutupan lumawat ana ing Pamalayu yen perkara kira gunake ing menggone bakal ora kelakon apa kang dadi penjagamu kepengin malesake sedane Eyang Prabu Gandang Mampirwe apapun kirang kono anggen kula napi pangandikanipun Kakang Karyawiraja kula aturi bloko kemawon kaya nepi sedherek nadi lung cetane alas tutupan tak ibaratke gor gedhe Singosari tinunggon macan kang wis ora liya patih Araggani kang wis sepuh kentang pun duwe kekuatan Bagdak Srenggala ninggalake alas tutupan tujuan ing Pamalayu Bagdak Srenggala miwujudake Senopati Gajah Pagon lan Kebo Anabrang iki dina wis lumawat ana ing Pamalayu mung kepengin nelokake Pamalayu supaya manungkul ana ing Singosari yen iki ora gatok gunake uripmu bakal cilaka alas tutupan Ilunggon macan kang ngompong Bagdak Srenggala oleh Pamalayu Kakang Patih Kebungdaran Senopati Segara Winata Arwin Panjenengan sonik bali di mata inang wonten wigatos menapa Kakang Patih di Karyawira jalan kowe Senopati Segara Winata iki dina wis wancine aku males hak sedal pepundenku Eyang Kertajaya di Prabu Gandang Gede kang dituake Prabu Kenaro kamangka Kenaro iki wis karepan kabeh turun ken aro kudu rasake apa sing dak rasake mula sapa kuwi wiwitono pecah perang kabeh prajurit kang jago-jago ya para perang oleh kerjaan-kerjaan tidak Singosari. Banjur ana wigati apa?
marang kowe prajurit Singosari. Bate teko mundaran saka ing kabupaten Blang jeneng. Maka kowe papan kene aku bakal sowan marang Rasa Dalem ingkang Sinuwun Prabu Kartanegara ing Semarang. Ketua Mundaran ora dikeparengake sak sapa kemawon ora dikeparengake mlebu ana ing Kraton Singosari yen ora tapak asmane Sang Prabu Kertanegara. Nanging panjenenganku utusan saka Rasa Dalem Kanjeng Adipati gini Ora mawas. ora bisa. Ya. Gini. Sawetara padha jejagongan kowe dhisik. Iya. Sing ati-ati di. Rasa usah bisu. Bakne kowe untuk anggaran. Ya. Kerewian dadi grujukan. Worontang murunga lamun prajurit wisowan ing Singosari mesti madul marang Rasa Dalem ingkang sinuwun Prabu Kartanegara. Menika leres. Tutute. Ayatri Prameswari. Warakan kai kekuataning Prabu Kartanegara. Tanpa warakan Kartanegara, tutu tanpa warakan Kartanegara, ora dadi panggonan. Ojowas, ojo sekolah. Saat bilomane, paham Malayu Swarna Bumi bakal mantul ono ing kerajaan Singasari. Olono mah isona perang kaca waktu menunggu kul akhi silwaki ing Singasari.
jiwan disunting kedaluning singa saya pun saya berikan bakal ayo sambil darah singa saya berarti tanggung jawab kecil wajahmu tetap pengkali lo di saya Hai prajurit pendamping Kalau bulan jauh apa orang katimbalan telajikan paling muda ono ing jatuh loyo aku dirasa ya Pak pun tak perlu paling pun sang